Yen mula Sampai iki jelasin. oh iya Oke, terima kasih. oh mohon yen mula seleramu wis tak aturi golek bojo sing ganteng kaya Mas Bajai pungkasane seleramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sado menteni ora kena prawane tak anteni rasane terima kasih biyen mula diramu wis tak aturi golek bojo sing ganteng kaya sing MC pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo
Bebojoan selawase. Tapi berdua luar biasa.